Kipasnya tinggal dhuwur kursi. Korsine sunggi. Blek kok cucuke kuwi kok malah. Cakil nyapru tak kowe Dikatani sing gak iya, gak gelem belas. Rene, Dek. Rene. Ikut Mbah Mbah untuk mlebos kok. Lah awakmu iki wis sepuh ta? Wong iso mbok telu mbah. Lah apa? Kene lho aja nyapru ta to. Piye to iki? Eta mana tuh aku Kan pengen. ngadep kamera. Nah, kamerane mau sitok kitra. Heeh, Kamirun. Mbah ngene piye kok guyu rara. Guyu to, Dek. Guyu piye ta? Gak gelem guyu-guyu. Rasane ya dipikirno. Piye to ki? Gak. Jenenge sapa, Nduk? Gurita. Kuwi jeneng kewan. Apa ora oleh jeneng Rita? Sapa? Naila. Aku pengen apa kok Naila Gurita. Naila kok iso gurita lho. Omahe ndi omahe? Arep tidur ndi? Loh, putrane sapa? Alah apa bapake tok sing duwe pistol. Aku duwe pistol gombyokan malah. Ndi? Hei. Aku ge malah. Ini bapake. Wah, aku yo duwe pistol gombyokan, Pak. Pistol gombyokan kudu. Oh, Palune loro. Iya. Guyu ta guyu. Gak gelem guyu lho, Pak. Piye to ki putrane gak gelem guyu? lah Pak pas tugas Setara ndek piye? Piye? Anune bar tukaran iki. Bar tukaran nang remwedak nang kae bocone bar tukaran dadine ya anak ya merengut ngene iki. Ngono. Ora kena sabun kok. Pengalaman pribadi Lah, biasane ngono kuwi arep den yang ngono. Heeh. Mau minum dik tapi. Iya kolong. Tuh iki guyu lho, napa to? Kuwi lho tak takoki kok. Ndi to raine iki? Kelas pira, Dik Naila? TK. TK apa TKB? TKB. Cita-citamu sampeyan dadi apa? Dokter pinter. Dokter kok somben umpama awakmu wis dadi dokter spesialis pinter kuliah ning UNESA kono apa ning ndi apa ning iki? Kono iki Bojonegoro dadi dokter. Ndelalah Mbah Jo iki MC iki rene anjor ane jembatan kono kesleo sikile sing mbok suntik apa? Matane. Sikile. Berarti mana yang sakit harus disuntik. Lah, somen 2 tahun nek rene neh tanggapan ning kono kuwi, ngarepan kono kuwi. Delalah kesuampluk regol kuwi ndarep sing lara tangane sing mbok suntik apane? Tangane. Pinter putrane Pak Polisi. Mana yang sakit Harus disuntik. Upama delalah kowe dadi dokter S2 spesialis, ning kene Mbah Jo ki nduang-ndangan matane kelilipan sing mbok suntik apane? Matane. Masa mata disuntik? Pengumuman Bapak Ibu. Sedina malih enek MC Peto. Peto dipun mlacat. Hari kamerane nang kono, Mas Edi nyonten kono. Nun para panjenenganipun para pamirsa. Kakung Sumawana iki. Aku terus takon, matamu aku ngono. Masa disuntik kok mata yo bokong. Mana ya lho. Kowe kok nyepelekne wong Jawa. Piye ta? Hah, nek lara wetenge sing dianane apane? Yo bokong. Bokonge. Lah nek kowe lara anyang-anyangan sing mbok anane apane? Tetep bokonge. Nah, ora. Iya. Duwi kowe. Lah piye? Lah nek sepulane mbok taleni. Kuwi ben mari yo. Ha, berarti. Ha, nek anyang-anyang sing dianane apane? Jempolane. Lah ya ora kono anem. Taleni merah kono gak pengen geger kowe. Oh, tekan-tekan. Mengge. Suntik matane ya sampean yo. Iya, Dik. Saiki pengen baro pasien. Lah iya. Nuwun dumateng panjenenganipun. Aku dadi asisten. Jadi syuting ning kono. Lah kowe madhepmu kok rono. Dumateng panjenengan kowe matam. Masa MC diginyeri. Lah wae peto. Kok peto digulung latat lho. Lah disuntik matane. Ora kena aku endo blok. Endo kok yo dijegal to karo. Tapi dokter wong apa dokter kewan? Dokter wong. Oh, dokter wong iki apik dokter kewan. Duh, kok iso? Dokter wong iki wis roh lara apa jek ditakoki kok. Wong doktere rono pasiene rono kok, Kang. Wis keton tangane lara kok. Oh, tangannya yang sakit yang mana lho. Lah dokter kewan kan enggak. Piye? Ora usah takoki langsung coblok. Ngono naya. Babakan kewan tak takoki. Piye? Ora. Piye carane bedakno zebra lanang karo zebra wedok? Yo eneng Oh, kenapa nih? eneng jentiane karo gak lho. Wah,
Zebra di jentian. Kuwi lho. Petel. Petel tuh bedos. Sik to, zebra kok di petel iki apa? Ngonoan kuwi lho. Ngonoke sapa? Ngonoem. Ora. Ngonoke zebra. Ora iso. Lha apa? Carane bedakno zebra lanang karo zebra wedok. Lah iya. Karo to? Sing kakung iki mesti duwe Umum. Lho piye to? Hah. Dan awakmu piye to? Carane bedakno zebra lanang karo zebra wedok iki gampang. Piye? Nek lanang putih seret ireng. Putih Seret seret ireng. Dereng wedok. ireng seret putih. Apa ya ora padha to? Ora padha. Padha. Ora. Dene ning bon-bon ya ana sing kaya rupamu barang. Palasti go jaran. Palasti go jaran. Kenapa jaran kae kok dikeki kacamata? Ya ben gak ulap to ya. Ya mlaku ngetan srengenge kletan ya gak ulap. Jere sapa? Ben gak ro jaran wedok. Jare sapa? Jare sapa? Ben gak. Piye to? Lah awakmu piye ya, Jan? Kenapa jaran dikeki kacamata? Kenapa? Nek roh warung menggok. Masa jaran nang marung? Heeh. Ya ora enak kok. Kenapa jaran kok guyu? 300 pek. Jaran. Lah ternyata diguyu lagi. Kenapa? Lagi disebeti dhek kering. Lah kok apik kowe karo jarane? Maksudnya disebeti kering. Ora. Kena apa jaran kae kok guyu? Nek nangis dhek sedih. Nah, kowe tumak jaran nangis. Oh, tumak. Lah piye? Pijar darane kok. Lah ya kenapa jaran kae kok guyu? Kenapa? Mergo roh kowe lucu. Ah, malah gelak lho. Mosok dhek iki ndelok aku ya. Jarane tidak lasi. Jarane ndi nak guyu. Jajal. Lho, ora kowe guyu lucu. Lha iki jaran. Lha iki. Pati bu anu jaran iki. Lah sing duwe iki mau sapa? Ha iya kok iki sapa jenenge? Wong awakmu ki nakoki bedidatan bocah ki wedi. Nakoki bocah ki sing alus lemah lembut. Malah kaya tawon. La ilaha illallah. Wah, apa kaya Tawon ki asline dikir yo. pikir dengkul melocot Ora kok. Oh, kae iki menyebut la ilaha illallah. ngono kupingmu Rumah kamu lho, semuanya di dunia ini menyebut asmane Gusti Allah. kecuali awakmu ya. Oh, gak. Enak kowe bocah ki sing lamah sing lembut ora kaya bedidatan kaya kudune sing sopan. Aku Ya ya Allah, ayune ya Allah kaya anakku ya Allah. Bocah ini kaya bodoh kaya anam ndase korengno. Astagfirullahaladzim. Oh, alari. Wis tak SLP kok. Apa kuwi? Salep. Duh, dane MLY. Apa kuwi? Kok melenyek ngono. Lho mlae dikakak to. Apa? Diukur. Nek BRK. Apa? Borok. Ngerti TPL Apa? Ditambal. Kan JBB. Apa? Jebeber. Namanya siapa sayang? Oh. Rumahnya mana? Ngomong. Deleng. Deleng Rumah dia nggak tahu. Deleng. Rumahnya mana sayang? Kali tidur. Kelas berapa? PKB. Sak kelas karo iki. Cita-citanya dari apa, Dek? Guru. Yo digugu yo ditiru. Guru kan daging apa? Guru kandamen ya malah gilakno wong. Iki Devian lahir sing ki rendeng. Rendeng. Sing kuwi 3. Kaya nang ngeri ta? Ha kalah dhuwur. Kelorot dhuwur. Ngotot. Kuwi rodro to. Dari lagu apa, Dek? Ta islami dikir. Allah. Illallah. Aku eling ngono ki eling mudin gon. Apa? Mudin gon ku lak umume wong mati ya dipamitno to. Iya, Sak mawon nggih Bu kalian mriki nggih. Apa dia panane brobosan? Brobosan. Ayo mudin gon kuwi walah saking sumehe kuwi ya. Heeh. Tak kei kan. Sing dijaran iki. Iya. Heeh. Jenenge Parji. Parji. Parji semasa hidup semasa urip iki walu wah. Ya. Apa diteraki paribasan? Masa? Moh limo iki dilakoni. Apa ini? Walah apa kuwi mendem. Bahasane ngono-ngono ki kuwi. Medok main mendem. Dilakoni kabeh. Heeh. Ning sepuh dinane kecelakaan. Tabrak motor telur kali blendak ki mati. Mati iki. Ha. Parji mati. Parji. Innalillahi wa inna Lah iya dipamitno brobosan ngono kuwi. Heeh. Wong layat iki wake ning masjid ning opo iki sampun manding masjid dipametno to. Pamit tambah Bapak Ibu jenengan sekseni menika Pak Parji menika tiyang sae napa sae? Jawab piye? Sitoke rene wong jawab. Loh, kok iso? Ayo meneng. Apa budek ya? Ha meneng ae ro. Di kaping pindho karo Pindho.
Bapak Ibu jenengan sekseni Pak Parji menika tiyang sae napa sae? Ora enek sing jawab. Meneng sing lain atur foto. Paling kurang banter ya. Mudin gregeten. Gregeten Banter akeh piye? Bapak Ibu jenengan sekseni Pak Parji menika tiyang sae napa sae? Yo renek wong jawab. Terus delalah kuasane Gusti Allah. Heeh. Enek wong tuwek tuyu-tuyu ngoten iki banter dhewe nyawa. Piye? Pikir dhewe to, Den. Pikir dhewe to. Berarti iki kalau mikir nek dhek iki ndrugal. Cocok kan. Kok mikir dhewe lha apa sae yo ngono kok. Kowe itu lagu apa, Nduk? Lho ngene iki lho, Pak. Putrane bapak iki, jenengan nggih? Iki bapake, nggih. Pak polisi, Pak sinten nih? Pak Eri. Pak Eri, tugas pundi Pak Eri? Kali tidur niki jenengan sesuk cekel gak apa-apa, Pak? Tak kira ora mungkin mergo Pak Heri kancaku dhewe. Mas yo kanca yo dicekel. Dicekel mung separo akhire ditokno nek. Didelepke. Ora iso kok, pengen lagu apa? Pak Eri ngersake lagu napa, Bapak? Ibu? Apa? Madura Racun. Polisi, polisi terus kae. Kowe langsung. Kowe yo lagu apa, Nduk? Kowe mau menengian. Ayo dikai kanca, dikai kanca. Oh iya, sik. Iki. Weh, iki lho. Ya bahasa Jawa sastra. Bu guru. Heeh. Bu guru. Yang ini apa namanya? Oh, sing kuwi. Oh, yang itu namanya mie rene yo tak dekemi. Mi dodo sal dodo mi. Kuwi nek Indonesia. Terus Jawane yo mie rene yo tak dekemi. Jawane kan. Siang Bu. Sastra dan bahasa. HP-mu lho Sereno. Ya Allah, Bu guru manis bingsule kaya bojoku blejet lho. Ya Allah. Manis ya Allah. Dini iki mbok kaya bojom. Dini Gingsul. gingsul sitok api masih ngene kabeh lho bojomu ra. Iki mau nengen no. Wah, bojomu ra gingsul. Lha apa? Gingsul kabeh. Merongos. Ngono ki masuk merongos. Wah, ngomong hang gak apa. Ora takoki rono. Wah, jenengan bojone wae. Nggih. Lah bahasa nang ngene, awake sira Mas. Ora seneng guri ngomong wae. Ngono kuwi ndek biyen ketok apa? Lah biyen ya manis ketutupan sarung rong nang lampu ya. Masyaallah. Wong guri ya nyatane ya rembiaan. Nggih. Heeh. Ngene. Ayo ditanya dulu ibu kita. Ibu kita. Kartini. Oh, terus saja. Hei. Nyanyi apa to kowe iki? Lah kowe kene mikir kene. Tutup sirahe. Ayo. Ibu Dini, pagi, Bu. Wah, usah. Masa S1 sastra Jawa. Sugeng siang Bu Dini. Sugeng siang. Pripun pawartosipun sae? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Yogane nderek sinten? Asik film. Asik film. Masak perawan iki. Perawan jahitan 5 kuwi po. Iki asline Aja kondol. kayak dalem iki. Nah, iki anu ndok-ndokane wong Dewan. Ndoke. Ndoke wong Dewan iki ora tuku to, Dewan kaya. Lah, pas kuwi mae, Mbak. Pas tuku. Heeh. Ngono. Iki dek pian ora sakmene lho bocah iki. Dek pian. Saiki. Prapat cocok susurane karo Mbak Wi kita. Mangane cilik iki nyanyi. Nani. Nah, nyanyi sik. Kene sijine. Iki mbok-mbok kabeh do masih to sing gedhe sing cilik ndi to? Ya. Perasaan kok mbok-mbok kabeh. Kene. Iki lho. Kowe kuwi lho piye ta ki? Kowe to manut aku penak-penak. Kene. Sampean ki. Mah aku seneng ki kok. Menimbang kene to. Kene to. Sampai nanya-nanya ya akan ngadeg. Lho iki piye kok ning jero ki? Piye ki? Piye to ki? Mbah kok mulek kae iki. Hah, bagianmu Mbah tak katoki. Iya. Cek Din. Mbak sinten iki? Mbak Yanti. Saking pundi Mbak Yanti? Diwaras. Sukiwarang niku. Sukiwarase pundi? Dong dawa. Niki ndek, Mbak. Niki mukes. Kene mantu nggih kula ndek. Nggih, ndek mulak menten ampun mukes sing dibacok sing sijine winginane. Lho, mun ganda putra? Sampun. Pinten? Tunggal. Derek mriki? Boten. Nah, bojone derek mriki mboten? Oh, wis syukur kowe. Mas nyenes dulu ya Mas, aku gak ngapa-ngapano Mas. Heeh. Din kene. Kaya besek Din. Heeh. Lagune apa?
mendung langsung udan. Kowe mau nyanyi ora narene? Yo jarane umat ta. Nek melo ndang rene, aku mbok celuki ae kok. Nang liwat culi karo Bajo. Mampun. Penyanyinya sing gede laren ya. Ayo Mbak Dini. Ayo lungguh. Allah dhewe tau duwe Ayo toh, Mbak. aku karo kowe wis pisah. Aku orang taruna, kowe bondo kasera. La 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 la. Saiki wis dadi kenangan, aku karo kowe wis pisah. Oh, Dek. Kowe Kok ngene karo ben salah iki tadi. Rene, Aja melok ning konae. Aja gelem. Kaya ora kaya karo tangi. Sur sur sur. Ayo kaya obah, Dek. Mbak, obah, obah. Silakan masuk, salin, salin. Salin ganti baju.